malam Mbak Oriza. Selamat malam Selamat malam Mbak Saras. Selamat malam Mbak Eliza. Mbak Oriza Widyasari sama Saras. Done apa Saras? Saras panjangnya? Saraswati Meyana. Saraswati Meyana. Pamundutan Tiwul Gunung Kidul sama Kembang Rawe milih. Mbak. Oh, Kembang Rawe mawon. Kembang Rawe ya, berdua. Oke. Kita persiapkan Kembang Rawe. Oh, Mbak Tatin nih saya tak mbu Keri. Timbu. Iya, Mbak Tatin. Ini kita kasih dulu untuk Mbak Linda di Singapura. Jadi yang nonton streaming itu kan nasional maupun internasional. Jadi saya juga menyapa untuk teman-teman streaming EFC, BBKS, terus Sobat Ngebiar, semua penggemar-penggemar, PKWL, semua penggemar-penggemar yang nonton dari via streaming. Ya, terima kasih Sostia. Oke, Kembang Rawe, corone alus bae, dangdut alus-alus tipis-tipis dulu ya. Bersama Mbak Oriza dan Mbak Saras, monggo. Yo. Ayo Mbak. Jiwalan kaji pokok belok. Ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu rasane enak tenan. Susu rondo rasane rasa minum. Maju cantik, mundur cantik. Maju cantik, mundur cantik. Maju mundur. Ayo ya.
tawar tresnaku wis katon iku maribasane tinimbang rame luwih saya suwe bareng jejer nyablang banjur ngomong baris aku gas ngomong dan banjur ngomong mas aku Kembang Rawe pertama nih dangdut enak ngono. Iya baru gitu. Yo ya apa nih sebelahku iki. Angger wis anteng sing senggak. Antara vokal sinden karo senggake anteng iki mbuh we perbandingane. Banter senggake. Ya, ini tadi Kembang Rawe dari Mbak Saras dan Mbak Oriza. Dan kita akan tampilkan ke muka seorang bidadari kayangan yang bernama Tatin Lestari Handayani dengan tinggi 159,5 cm dengan berat badan sikil pupu kiwo 20 kilo, pupu tangan selawe kilo orang mbak aku kan mbak. Yuk Tatin Lestari Handayani monggo kanca-kanca disupport. Ya iki kan kembaran, iki ono Elisane kok. Ngono. Malah ayu kuwi ya. Lah yo kandhane iki lho kita ke ungu. Kita ngomong iki saiki. Kita ungu ya. Lambine ya ungu. Jame iki, jame padha ra? Jame rada beda. Beda iki kotak. Ya, selamat malam Mbak Tatin. Selamat malam Mbak Lisa. Sehat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat lemu. Ayo. Kuwi wis mesti. Kuwi ciri khas. Ciri khas. Sing aja nganti ditinggal nih. Kok nek aku cilik dadi itu Tatin Nah, didot ya. kok marake do pangling. Oh iya.
menyapa dulu untuk semuanya sama mengucapkan selamat kepada SMK Negeri 4 di Jakarta yang ulang tahun ke 50 tahun. Kayak mesoleh jatah ya aku. Yono sertono amplope saka dalange dhewe. Terima kasih nggih Mbak Dalang. Iya, Mbak Latin makasih sekali. Selalu mengajak diriku setiap kamu pentas ya. Ya kudu no. Iya. Kita kan kanca ya. Kanca. Nggih pokoknya nderek mangayu bagya, nderek ndedonga kagem SMK Negeri 4 Yogyakarta. Semoga semuanya tansah pinaringan sehat nggih. Berkah barokah kagem sedayanipun. Semoga siswa-siswinya yang keluar dari SMK Negeri 4 ini semoga langsung mendapat pekerjaan Amin. yang berkarakter. Ya, contohnya Oh. kayak aku berkarakter. Tatim ki karakternya lemu. Nah, besok sama ngerti. Ya contohnya kan setiap perhiasan manten pun anu itu karakternya Mbak ini karakternya Mbak ini yang nek mripate rada apa jenenge rada tajem mungkin ciri khasnya Mbak kae kan gitu kan berkarakter. Seperti itu. Ya, sing dibutuhke kuwi. Dadi nek carane make up barang ya duwe karaktere dhewe-dhewe. Saiki sing jenenge MUA, Iya. saking akeh MUA. Nek Banyak kan duwe portofolio MUA iki kaya ngene iki hasile ngono kuwi. Iya. Kuwi ya rada angel. Berarti sing dibutuhke berkarakter kuwi ya ciri Iya. khas. Mempunyai ciri khas masing-masing ya pamane dadi apa kuwi tata boga ya iki ciri khasnya gawe panganan sing nek ciri khasnya kono kae iki panganane sing iki. Oh iya. Begitu. Carane nek gunung kidul iki panganane apa? Apa? Tiwul. Kata tiwul. Kalau di Kulon Progo Geblek. geblek Tempe besengek. apa? Tempe besengek. Kuwi tempe apa? Tempe besengek kuwi tempe sing wujude ireng Ireng. tapi rasanya gurih. Heeh. Anu terbuat dari bengok. Bengok itu sejenis koro. Oh iya. Iya. Dadi nek kuwi ana putih-putih santannya gitu. Ada putih-putih santannya itu yang dari Kulon Progo. Kalau dari Banten apa Mas? Tolpet itu apa? Kolpet apa kolpet? Adrem. Oh ya. Iya, itu adrem. Yo, dewe-dewe ya, Mbak. Dewe. Iki kok aku ngetik dewe iki piye iki? Oh ya, engko tak teke Apa? sekalian ya sama Mimin Apri ya ta. Lah iya, ayo nyambut gawe. Heeh. Ayo ngadeg meneh. Kemarin cedak karo Mas Kisan yo wis ayem tentrem. Nyanyi bareng sik yuk. Gandem lincah. Arep piye Mbak Lisa? Gandem lincah pring tutul ngisor wetnya lho. Oh, Apa iki? nganu warung pojok. Warung pojok. Ayo nyanyi bareng. Male apa warung pojok? Sepiro to? Slendro. Slendro. Arep celuk apa buka apa, Sa? Gandem lincah pring tutul ngisor Sampai madu bisa kalamane Nasane wabui Pasakale Sampai kunam hati kunam Lembong mari Pasang kunyai Siang sayang Sumati kong ayu Wis bersatu. Ngene iki lho. Kangen-kangenan. Wis kangen urung karo Mbah Imin. Loh, kowe jare kadang ngarep-arep Mbak Tati. Kangen karo Mbak Tati. Selamat datang di Yogyakarta. Terima Rasakan kasih pembalasan. sapaannya, semoga tidak hanya di bibir saja tapi tulus sampai ke hati. Ya saya memang tulus.
bojone. Bojone. Iya. Butulus. Butulus ya. Wah, biasanya muni bulus ya. Aku wis hafal loh. Wis apa ya. Mbak Tatin kok wani ngedeki aku. Aku dikandani ngono ki ra semelang kamu drop. Kenapa harus Enggak drop? semelang kamu mentalnya down gitu enggak ya? Enggak lah, aku kan wanita beneran ya. Wanita tulen. Kirain Nek, nek. palsu ya. Kirain nek drop melihat pesona aura positif pada diriku, kamu drop Tidak lah. Lek men itu mentalnya jos. jos. Soalnya mentalnya di belakang, jadi jos. Mental kok di belakang ini mental Kan apa? ini dia maksudnya. Ke belakang. Masa keterbelakangan mental. Aku pikir. Ya Mbak, iki ada pamundutan. Apa itu? Iki fragmen cilik-cilikan. Amin. Kita akan mengenalkan sebuah dongeng untuk anak-anak SMK. SMK. Karena saiki wis jarang ya dongeng kuwi kita alami dari generasi mungkin dari Kak Mimin tuh tahun berapa, kelahiran berapa? Saya Maksudnya piye kan kowe kita akan goleki bawang Simbo. merah. Pratane bawang putih. Kalau menungsane teko. Mbak jane pun rampung ket wau. Mbak jane pun rampung ket wau. Terus kok Cuma- tadi saiki nih Dumadakane nyampun dukorine. Mampir ider neng ndi kowe? Kok naider Mbak Ayu. Ampun dukorin Mbak Ayu aja ngono kuwi to. ya ngomong aja sih wis kok ngendi ngono lho. Ketetok lho kowe bawang putih. Mikir ya. Puas aku. Lek kula mbah pun rampung, napa pun rampung. Ning kasunyatan wonten saperangan ingkang ical kok. Sing ilang sing gondone sapa? Belenana. Kok dadi ana sing ngilangi maksudnya ki? Sing ilang apa? Iki kan ngilangi. Maksudnya ngilang kali lah. Lah goleki piye? Wonten popok kalian bro ingkang ical simbo. Kae to ilang ki mbok kepiyake. Ning goleki piye? Ngantos dangu kula mados dereng kepanggih. Lemu nyambut gawe ki jane kepiye to bawang putih? Wis tak kandhani to, Bro. Lah Mbak Ayu bawang merah ki lho. Paribasan kalian ngomale nandangi aku resik omah aku masa aku. Kok nganti ana saperangan sing klaru sing lali kudune jenengan ya iso. Lah kowe protes. Kowe ora betah. Minggat to. Kok sik to? Kowe kok dadi ngilang-ilangke iki kowe sago ngijoli parane aku le tuku ya nganggo duit lho. Menawi kula ngijoli mboten saged ning kula badhe budidaya amrih menika popok kan bro menika saged kepentemu wonten lho Mbok. Wani kowe karo si Mbok wani kowe. Goleki nang endi? Kowe iki arep goleki nang endi nih? Karo wong tua kok Rumah saku kok. Karo wong tuwa kok kaya ngono. aku do ngereng ngono kawane luwih tuwa iki. Dramai bebas. Harus menjiwai. Mana ana gelem goleki kudu. Kowe kok dadi ngono kowe piye? Dake. Kan jaluk bela apa kowe? Ngerti ya biar tak pites kowe nek ngono kuwi. Kula mboten badhe mados bela, nanging kula badhe budidaya kasembadane kula kupati popok kalian bero. Kula nyuwun pamit badhe goleki popok lan bero sing Mbok Bayu. Yo, gimana nyamu lho Mbak kaya mengkono. Kaya Yo kowe bareng kuwi lho. aku dadi kena. Kowe maki rak yo tak kon nututi kok ben ora amribon ora kali ki rak yo kowe maki tak kon melu ngono lho. Melu bawang putih. Kon kuwi wis dadi gaweane kono kok kon gaweanku. Ya tidak mau. Lah kowe iki rak yo nek mengetutke rak yo ora apa-apa sing ngombah-ombah kono, kowe mengetutke ndelok wae rak yo ora apa. Mbok wis kesuwen mbok gendrem ae to, Mbok. Lah aku nek kait mati kait diendrem terus gaweanku sing arep nglakoni sapa? Yo wis goleki. Golek ana mana? Bawang putih. Kesuwen dadi paman-paman sing guyang jaran. Gak dosa apa sing tak Ayo sandang. dadi guyang jaran. Mbak Yuku bawang merah kaya Ayo mangkono. guyang jaran. Simbok ora Jarane belani ini, aku malah jarane. sanjo dasyo marang aku. Aku gak nyun perso.
Bapak-bapak sing lagi Ngedusi guyang jaran. jaran kae. Aku takoni. Rekoso menuripku. Jarane Oriza. Jarane Milio. Oriza. Wong bapake ya wis kaya ngono, bruke ya wis ra madolke. Kuwi jarane inces. Kok simbok ya duka yayah sinipi. Gek Mbak Yu ki ya saya kaya iblis patrape. Rupane jane ayu ning atine resik beceren. Jumbo. Yo kin dadi jaran kin. Iki butuh jaran iki. Paman sing melu engko bayaran. Mas, kowe dadi jarane brangkang ngono lho. Nah, rada ngono. Wo jarane lanang. Man paman sing guyang jaran mriki wau napa-papa berokali pokoke limaran kesulaman beruke cengkir gading kir-ukir Kowe sapa, Nduk? Kowe sapa? Kula bawang putih. Bawang putih. Kula didukani simbok kalian Mbak Yu kula amargi dok nalika kula umbah-umbah papa kalian broipun menika ical. Mbok menawi paman ingkang nembe guyang jaran menika pirsa mbok bilih broipun menika Kelly napa dos pundi paman? Oh, jan. Ah nganggo kuwi sikile. Iki ora ngerti, Nduk. Iki jarane kok yo ha? Iki jan. Jarane kok libidone tinggi banget kok Iki lagi brai. Tulung golekno wedhus. Kula sanget penyan malih man paman sing guyang jaran mriki napa wonten apa brokoli pokoke limaran kesulaman beruke bawang merah nyanyo karo bawang putih. Digoleki jebule ning kene kowe bawang putih. Dadi jarang. Sik, Mbak Yu, Kowe malah karo wong guyang jaran penak-penak kowe. ora penak-penakan Mbak Yu. Kowe karo sing guyang jaran apa jarane ngaku? luwih dawa jarane. Mbak menawa paman sing guyang jaran ki ngerti papa broku Kelly apa ora ngono lho Mbak Yu. Apa ora ana wong liya? Apa kowe seneng karo sing guyang jaran? Ora seneng aku takon nemokke papa karo bro orang lho Mbak Lah Yu. ketemu apa ora? Durung ketemu Mbak Yu. Piye kok ora ketemu? Wes to. Mbok iki do ngopo to? Kuwi lho adikku. Jarane menengo. Jaran iki menawa tak samplok kowe. Paman ora ngerti papa bro apa Kelly ning kene apa ora. Mbok saiki beruke digoleki nang Broloko popoke golek nang toko popo. Jarane kok arep ngombe. Tak tekon karo Nini sing mususi yo. Ate kono nini sing Ini sing mususi mususi ya. beras ya, sing dadi Prastiwi. Nini sing Ayo rene kowe. mususi. Kowe rene. Mriki napa wonten apa bro Kelly. Apa limaran kesulaman beruke cengkir gading kir-ukiran. Aku gak pengen nunggang jaran ya. Nini ingkang katemban mususi. Piye? Ono apa?
Panjenengan napa sakjane penyan mususi menika wonten lepen kala wau napa ngertos Bapak kalian beruk kenter wonten lepen menika Nini? Aku ora weruh. Ora weruh. Jan wonten mertos saestu napa etok-etok ora ngerti. Anane ning popokku gelem po. Wis reget karo berokku lho. Mboten menika kagunganipun simbok kalan Mbak Yu kula kok bapakipun ajeng brokipun niku anu napa cengkir gading kurukiran ngoten menika. Lha aku wis lewer ora gadeng. Piye gelem ora? Dados Nini mboten mangertosi. Ora ngerti. Nah, coba gagasan kabeh do ora ono sing ngerti terus neng ndi popok karo beruke. Mbak Yu aku njuk ngapura. Ora ono ngapura. Tata sang ibu. Kaya ngono lho. Iki sing jenenge maling kudu dikoncone. Ojo nang ngene kok dadi maling iki. Maling iki lho. Mbak-mbak iki malinge mau tolong diajar. Kowe maling to. Diajar ayo. Ayo jarane melu ngajar. Jangan lho nah. Es ora bawang putih-putihan. Ora bawang apa? putih-putihan. Lah ngapa? Saiki sing dadi bawang putih aku bawang merah. Bawang putih kowe. Kowe bawang putih genti kok sok cantik. Pak aku lho selama ini kon teraniaya. Aku lho biak penderita. Lah piye? Kabeh wong lho aku seolah aku bosok. Rupaku elek aku dadi rekoso terus. Neng kowe paling seneng ditumpaki jaranmu seneng to? Kok aku nyaman mau. Wong edan. Solikin ayo doyan ya. Iya. Aku dadi Kowe dadi bawang Diwalik iki ceritane. Oh. Ya, diwalik. Iki mbokne, iki bawang merah. Bawang merah, kuwi bawang putih. aku yuyu kakang. ora beda cerita. Iki lek ana yuyu kangkang kok mak yuyu kangkang mandi lumut kuwi. Ya, praptane bawang putih. Kok Mbak Yu mungkin tau ora teko-teko ta? Lah ya Mbak Yu kaya. Yalah. Bawang putih kok enak kowe saka ngendi tondo? Mbak, Iki kok ya kita antene. Aku Anu mau kok suwe banget. cepake jangane nih. Cepake segone karo wedange mau digoreng iki mesake bawang putih saka kali iki lho. Aku bawang merah anakmu lho, Mbak. Iya iki saka kali mesake ngelak-ngelih ket mau urung teko. Lagi wae teko saiki kowe cepake kono lho. Cepak mah. Aku bawang merah anakmu. Iya kowe anakku ning iki mesake bawang putih lagi saka kali. Kuwi menus bawang putih. Iki ra yo mesake. Geseken. Geseken. Iki Mbak, kok aku arti gecek karo bawang merah ki piye, Cak? ana pikirmu itu. Ora, tak tekon. Kowe kok mulih ngambek saya niki komplit ora? Anu sing kumban sing tok anu. Ora, kowe rasa nganu komplit apa ora kok tuku meneh ra apa-apa. Iki sing iki wae anu. Iki gawe wedang. Dadi bawang putih teraniaya. Bawang merah ora dibela. Mbak, aku kesel ngombahi ngantek apa-apaku medhak lho. Iki ono wae kon ngombahi kae lho. Aja aja. Kuwi iki konon-konon juga wedang konon ora gelem gajul ora apa-apa. Wes, ora bawang merah bawang putih ra sudi aku. Dadi apa-apa aku dadi korban terus kok. Wis ora toprak-toprakan. Ya sing-sing ae. Wis, apike anu wae. Lah piye to? Ya, dadi jaran. Gah, Ya, gah aku ndak ditumpaki wong loro kuwi. Ya, Kok aku lagune lewong ya bareng-bareng ya Mas Kesman, Bu Prastiwi, Mas Solikin. Wes, Wes. Lewong, kok tak bang kok bayaran iki khusus sutradara iki yo. Lewong rame-rame yo. Prastiwi. Bas. Iki kan Ayo dadi jaran meneh. Dadi jaran meneh. Joget. Ayo kowe.
Bos. Awas. Ganas. Awas. Ganas. Jarane. Bos. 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 Iya. Aduh. Aduh. Enak ya, Mas. Iya. Yo. Bocang ganong. Iki celeng. Wong bagus dadi laku. Godho ati rinten Yo. Ayo yo. Yo. Dadi ati nyawiji Natyen apa tak lakoni yo iki nek kaya nang kene kan ana jadilan to, Kak. Iki dadi nang jadilan dhisik pentul tembem ngono kae. Padahal tembang jadilan iki celenge sijine apa ning ngono kae lho sing sak ngene-ngene iki kae lho, Mas. Penari gep-gepan. Apa jenenge? Mbok dadi siji. Lah, Dadi siji kok kemeruyuk ya? Wis seneng nek kemruyuk ra ketoke. iki ceritane ra apa jenenge bujang ganong. Oh, bejang kandang lanang iki kono. Dadi rasa nggo topenge wis pas. Apik, Pong. Mangga Bu Pras. Monggo ayo, Nduk. Nduk Pras. Nduk Pras. Nduk Cahayu. Sabda pendeta ratu. Satya ing sisihku. Tresnaku bakal kinawa mati. Yo. Yo. Bos.
lagu Surga hati Rintar siang tahu Kinar berjaya Regoyai sekolah Lakan bisa Pos. Mandek pos kaya boneka ngono kae lho. Pos. Pos. Mas Keswan piye posisine? Solikin piye? Bu Pras? Oke. Apa? Kok gawe ki anu wong tuwek-tuwek lho kok kon pos kok. Yo, Mbak Tatin celuk yo. Turut iki bayaran lek ketoprakan. Ayo bayaran jajan. Turut. Durung Mas Jajan sih Mbak Tatin, Bu Pras dhisik. Oh, Bu Pras dulu. Ya. Bu Pras dapuke napa wau? Dapuke napa? Aku Heeh. Dapuke jarang. dapuke Jaran. Nini. Nenek-nenek. Nenek ya. Ini musuh Nini siapa? iki wangune dadi nenek. abang kok biru? Pemeran pembantu. Abang. Oh iya. Tua kok. Musuh Oh, siapa? bayaran. Ya. Dapukmu Dapukane dadi wong tua dadi mbokne merah karo putih. Oh iya, angel ora? Angel banget. Oh iya, satu. Oh iya. Iki mau dapukmu apa? Sing malah bawang merah. Oh iya, Bawang putih. 150. Ya Allah, lho marah-marah ya bayarane gede. Kowe apa? Aku bawang putih sing Oh, sing teraniaya. tak golekke. Aku sing teraniaya. Sing apa? Aku sing kena KDRT Oh, lho, Mbak iya. Elisa. 3.000. Apa iki? Ra umume wong. Mbok ra cekel-cekel piknik ning laos tekan aku dikai 2.000 Ayo tok. toh. Ya wis satu. Terima kasih. Iki Kula Bu. apa tadi apa? Iki lek ngosek, jaran kurang resik, Mas. Buyang jaran Guyang jaran. kepengkal. Oh, kepengkal Kepengkal loro. Oh iya, dadak Dadak nambahke. Oh iya, satu. Iki apa kowe? Iblis iki. Dadi apa? Soal dadi apa? Letonge jaran. Dadi apa iki mau? Jaran. Ora ngerti aku dadi apa. Jaran yo saya. Dadi letong. Yo sakjane. Wes, nggih matur nuwun sedanipun. Oh, bayaran. Wes, Kak Mimin, Kak Ari. Nggih. Dalange Walah iki dalange ora. malah dalangan pin. Nuwun ya, Mas. Matur nuwun matur pati pingapunten, Mbak Liko Mas Ya, Ali. satu kata dari Duo Sinden buat SMK Negeri 4 Yogyakarta. Semoga SMK Negeri 4 tetap jaya. SMK Negeri 4 Jaya, jaya, jaya. Teringkang sekar gadung awan kembang menun kangismu aruh winulana kayatan hatiku semua mengambararo warkuku sing tupaku melon kalon hamor meko lerku semua kang membabar
Duh yayi garwaning son tiga teman sira yayi apa dosaning pun kakang sira yayengga Kris katingaren yayi duka punapa ta sira hamong kalih Gancanging carita gelis ingkang munggil kawi Raden Pandhu sampun kasembadan boyong Dewi Kunti miwah Dewi Madrin nuli kekalihnya kaboyong kondur ing negari Ngastina kalebet Dewi Gendari ugi dados putri boyongan Kocap madeg ing negari Ngastina lamat-lamat saking katebian kapireng swaraning bangsa kadya balabak candrane